Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nur Lailatul Rahmawati dari SMK Kesehatan kelas 10C Keperawatan nomor absen 22. Dina iki kula badhe nulis aksara Jawa lan pasangane. Iki ho. Iki no. Ijo. Kiro. Iki. Ko. Loh. Po. Do. Jo. No. Nya. Mo. Ko. Po. So. No. Aksara pasangan. Pasangan ho. Pasangan no. Pasangan co.
pasangan ro, pasangan ko, pasangan do, pasangan to, pasangan so, pasangan wo, pasangan wo, pasangan lo, pasangan po, pasangan do, pasangan jo, pasangan nyo, pasangan nyo, pasangan mo, pasangan ko, pasangan po, pasangan to, pasangan ngo, cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.